ditonton ora ditonton penting diupload. Sing penting diupload. Biar nanti iki acarane. Nah, teman-teman, kita mau mengikuti anu Icut Vlog. Arep anu apa? Ngetok pring. Coba banter-banter toh. Coba banter-banter. Lek paret nggih antena arepe. Arepe antenane terang. Iya. Dalane jemek berarti bangun jembatane dalan metu kene. Wah, ning kene iki hawane sejuk. Tapi sayang akeh nyamuke ya. Iki digawe tempat wisata ngono ya, apik jarene Icut Vlog. Tempat wisata apa iki? Perhutanan karet. Tapi sing arep wisata dikriyek nyamuk. Biar dagang es cendol. Apa kayak nyamuk yang kan sorpring guys? Kebak. Untuk aku melu Icut Vlog ini nanti wong tak tot nih. Tuh ketinggalan adoh. Kilo arep motong pring. Kebul-kebul. Aku bareng ngebul kok. Kira apa, Bu? Ya engko. Alah, aku bareng ngebul kok. Cocok nyamuk. Aku tak nyoteng ya range wangi. Lagi lo nyamuk bisa nih gigi, teman. Ini kena ini. Duh, lagi kena tau korek ya, play. Lagi koreknya dikawin gitu. Taruh nyenuk no. Orang lepung sini ini gak apa gue. Nanti, gitu. Gue tidak. Nanti lo. Lenteng ngenteni listrik udan lekar anak anak anu nih minyak eh nenek gede nih no aduh dek ya apa apa yuk ngalah ya mati gua ek ora eh apa nih yo paling iya berpitung puluh biji ya omongi ya omongi kan bener. Kita nggak tahu ya omongi kita aja ngantri wow topengnya topeng hitam alah hati-hati cepat kok ngetok pring kok pamane iso ngetok gersiji ya senang dong kita tembakan loh kok panah ya sebelum mati ini blender kok di ini blender ya berapa ya iya mati sana ngeliat dunia wah wah
Wah, abang belimu. Cukup bareng ya. Enak inovasi terbaru. Selawe kaya ngene iki. Hah? Selawe ewu apa 15.000 selawe? Selawe ewu. Ngedul. Ora. Lemake tukang go ngono kuwi ora nyeblok. Kayak terowongan ya. Apik iki kono terowongane. Dalan lho iki. Ikan gereng tadi, apa nggih usuk? Palon-palonane. Palonan iki apa? Palang-palangan. Oh. Oh, sing bekas ada kayu kae. Gawe men, he. Gawe men. Ora sing kok pinggir dhisik di. Ora kok pinggir dhisik. Lah iya iki pinggir. Kuwi nyepit kayane. Suka tak ambro-ambro ning kok dipenek lho. Oh. Ora malah iki sing suka sing penak-penak lho, Pak. Gila penak, Pak. Ora enak iki sing penak. Sing tuwek iki nyepit kok. Tapi iki apa ya? Ngene iki padat iki. Gue kampak kae lu lek tuku bandon kae lu. Heh? Tak gowo kuwi. Endi? Endi? Nek sira endi lho? Ora aku tak bandon. Endi lho? Kuwi pentil deh. Lah iya teku wae. Bah, lah iya nyamuk era umum tenan. Lah iya. Bintal-bintal nanti. Apa nanti ini kok nanti ini? Iki. Iki digowak iki. Iya iki. Pak kumpul di bolok. Ayo. Ayo. Mulai wong kadang muni kok. Buruh. Karo prekul ke lurut. Nek sendi? Oh, kono to ulah gadung. Endi? Ngen jengkole dino. Nek omah? Oh. Kampak apa rangel? Yo ora ono penak kok kampakno. Jadi adalah kene iki ndi? Apa? Kampake. Itu kuwi. Lah bandon wingan tuku sing cilik to, Dek? Kampak ndi iki? Ora iku nek ndi.
Halah halah ora pas, ora pas. Le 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 le. Le. Ora dadi kowe, Rut. Wis dadi ya. Ora dadi tukang nebang pring. Oke. Lek nelunge ngetan wis sangko etan lho. Iya bener. Aja ning kolane lho, kulan mesen. Cepat. Malah klik-klik. Masuk, guys. Ini bersambung ke part kedua ya guys.